Mbah Waloyo jumeneng kalian nggih kalian Mbak Mimin kalian Mbak Apri. Ya. Kene nduk Cahayu anakku. Niki wau ketemu teng dalan apa? Wah, aku ki momong anakku loro ki nek ora tak kon mulih nu ngetutke truk tekan ngendi-endi jare putrane. Ya. Wah, jayo. Niki sing cilik iki malah ngayal banget malah isih arep malu. Lah kok ngayal pripun? Nek yahene iki ya mulih ora terus nang ndi-endi. Lah biasane yahene iki laris-larise, Mas. Aku to Pak Rekakku jenenge aku umurku ya wis rano meneh to. Karepku sadurunge ketekan sing ayu-ayu kuwi aku mangkat sore karepku. Malah ger mulih masuk angin blas rano wong ngenyang. Lah bener yahene iki laris-larise. Lah kok wong kila kok pane yahene iki. Denger ning Sarasem ayo ge mangkat wae aku ngono rasane nang kene aku. Kok ndak malah katut motor tangki meneh aku ngono. Pak, mongko tangki sedot WC. Oh iya, timbang seki badhe terapayo apa dikersake bapak piye? Wah ya ora usah ngono kuwi, wong bapakmu wis duwe dhewe ora ketang ngrusak. Mbok ya njaga perasaan. Kowe iki rak wis duwe to. Sukar. Oh, awas. Sukimin dan Karyanto. Kok bapakne kok sepi piye to kok Le? Neng ngebis wae. Karo bapakne kok lek ngabane kaya ngusah apa. Ning Pak, aku karo sampean ya mongkok bombong lho. Nek panjenengan kan piyayi mriki. Lah iya. Kula karo Apri jen luar biasa lho matur nuwun sanget lho. Lah ngapa? Pak Haji Giarto menika matur nuwun sanget lho. Lah piye? Lah nek nggon GBHN kae, fakir miskin dan anak terlantar dipelihara negara. Negara. Beliau ya luar biasa. Ya, luar biasa. Dan waria liar dipelihara oleh Pak Sugiharto. Lagi jenenge Kuwi dipeni ditangkap ya. Lho nek arep rawuhke bakso imah ya klakon. Arep rawuhke cak lontong ya kelakon. Ning nyatane seniman tradisi kok. Iya. Waloyo kowe aku mau kanca-kanca seniman senian ya dirawuhke rene. Nek ratesno budaya 2 tahun setengah tiarap lho, Pak. Ngemut lem kastor. Dadi nek ngantek kula turun ke jalan nika Pak Giarto ya melu berdosa lho. Lah iya no. Mulane ngene Pak Giarto ki le ngundang kowe karo aku ora mergo apik ning mergo welas asih. Nah, mesakake. Mergane prejenganmu ki menarik iki lho, Le. Kaya tunggak jati. Tunggak jati kok menarik ya tangan. kalau ini pengajian empun, Pak. Wis. Dadi ini agamane ya kecandak, Ya. seni budayane ya kecekel, ilmu agamane ya luar biasa. Lumadi, ya ta. Pokoke ngabehi. Dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah, dengan ilmu hidup bisa menjadi lebih mudah, dengan seni budaya hidup bisa menjadi lebih indah. Terima kasih. Terus iki acarane pirane Bapak Haji Giarto iki ngresmekke GR. Apa kuwi? Gedung dan rumah. Gedung dan rumah. Nek bengi iki aku rada kuciwa kok, Pak. Lah ngapa? Lah sinden-sinden ngagem kerudung jilbab kok aku ra oleh ya, Lek. Lanang kok ya. Aku agak wedok ngono kok. sembrono. Lah pripun? Kok ditarik lho. Pri, Piye? nek jilbab kowe ra etuk. Ning nek ger kudung ngono ki to, jane ya ora apa-apa, ning tujuanmu kleru kok. Lah ngapa? Nek beliau kan belajar untuk syar'i. Nek kowe nggo nutupi kala menjing, Lah iya. Kleru lah. Iya. Ya kabeh iki ana fungsine dhewe-dhewe. Nek sing kaya sliramu kuwi sepisan ya nggo jilbaban men kayamu. Apa ya jenenge muslimin dan muslimat, pokoke sing wong sing tekun banget. Sing ping 3 ya nggo ngudungi kala menjing kuwi mau. Nggih brongsong. Dadi men ra ketok nek munggah medun, iki Pak Haji kok ngalor ngidul kok repot men ketok. Pak Haji mboten sarepot-repot lho, Pak. Ora ya kaya pambuti lho. Sampun ditimbali, mawon kula pun mongkok ra sing manah kula lho kudu dengan iki menake kemul lho. Ampun repot-repot lho, ampun diliwati kanca-kanca lho. Iki cara nggon anu nggon apa itu? Mulai Mulai video kae ta. Iya. Kowe engko ora oleh kondur. Pak kersanipun Pak Giarto sampean tetep ning kene Lek. Oh iya, Ada di apa? sedulur. Lah kok lewangi blandong kayu. Kok sopire kono. Ngawur. Nggih, Mas Petruk kali Mas Gareng. Pokoke anak kula loro sing kula omong pun dugi mriki kalih kula. Walah nggih. Niki enten pamundutan mau kathah sing Kenapa? para sederek-sederek niki wawenten sik tak golekane amplope mergo wis ketumpuk ning mburi. Nggih. Nggih. Ben nganti ketemu sik. Nggih menika kathah.
Iki pamirsa sing isih nang kene iki pamirsa inti. Nggih. Nek Kok inti niku pripun, Pak? Nek sing gatekke wayang nganti esuk ya iki. Lah, calon-calon kiai sugih. Ngapa? Lah wong apa jenenge lakone wong Jawa kuwi ra anu Gedhe prihatine. Gedhe prihatine. Nggih. Enten pamundutan. Apa kuwi? Ngersaken kadung tresna. Ya. Kadung tresna sesideman kalau wau wonten. Nggih, wonten. Ya. PDNKN. Napa? Napa niku? Podang kuning jare mau PDNKN. Oh, lah nggih. Niki kadung tresna kersane direncangi kalih Mbak Nggih. Saras. Oh, iya. Oh, kadung tresna sing ngewangi Mbak Saras. 808. Kok nek kowe wong loro ndak ora cepet rampung dadi wong Mbak telu. Saras karo Mbak ora waras. Kok ora waras. Saras ki kan sehat. Ayo Nduk, Cahayu. Aku jengkel ki aku karo Saras. Lah ngapa ta? Ya dhewe kalah ayu karo sing asli to. Lah iya kepiye wae nek sing palsu ki to. Nek kira ayu. Nek kowe ra cantik ya Ayu. kene. Tole Yusuf ra pareng nakal lho, bunda ning kene lho. Alah kae. Bunda. Lah bunda ning kene lho ra pareng rewel lho. Asuti. Nek pas Duwe bunda kok ngono ki malah ora gampang pilek bagi kok kemantok. Penak-penak wis. Ora lir ngono. Kami prihatin lho dibalik kesusahan panjenengan aku yo ngewangi nang omah ki yo gentur tapaku lho. Ora lir ngono, aku megah ngopenine. Berarti kowe dhisik ya dimiki bunda le. Ora. Dimi ngomong tiga-iga apa kowe mangan. Sembrono. Pancen pas meteng kuwi awakku rada kuru kae. Susut dadi balunge ketok iku. Meteng kuwi ning cengel ora ning weteng. Kayak ora meteng. Lah, Uno. Ayo Nduk. Waraken. Ya. Dibawani. Dibawani. Ya, iki isih suwe wektune. Ya. 4:30 bubar ngono. Rena wangi dadi ati Wong iki ra ndek ra mikir utang ya ya. Kok rina wengi mung mikir ati. Ha aku nek mikir angsuran ngono ya. Berarti atine loro ya. kok saged Nggih. kalih. Lah rino ya ati wengi ya ati rek dadi atine loro. Yo Mbak Apri. Tanpa tanpa nendra. Wah. Latihan swara kaya ngene iki nek arep kaya anakku wedok iki kuwi ana latihane. apa Mbak? Kowe nang terminal Makelar bis Jakarta. Kernek. Di Apri menika poweripun luar biasa. Ya. Ya sok kadang mikir didohke ya nok, ya sok cedhak. Alah, alah, alah. Alah, kowe le ngajari ki ya kleru kok mimi. Lah nggih ra sok ado, sok cerak. Lah ya nek ngolah swara ki ora mung didoki dicerake. Pripun? Iya nek kuwi menambah eko. Gobak kabeh. Kayung yon marang slirane. Mas Petro, Nun. sampean tak kepengin krungu suarane anakku sing kono apa? Wah, sampun blenger kula. Mimin kuwi lho, Mimin men nyuwara. Nggih, Pak Dri Mimin. Kok Pakde to? Ambek diberi kesempatan. Iya ya. Kok ora. Iya ya, Lek. Kok lek loro bunda kok lek. Asa gelem. Ayo Bunda. Ayo, Lek. Anak-anak bentar ya, aku nyanyi dulu ya. Iya, Nek. Anu, lho Mas iki Mbak Mimin ki ora patek ayu ning nek dienggo upama gelem anak ngono langsung metu 13. Wong truwel. Ora anak. Kaya gendari ane. Tansah kumawang neng mitra. Kuwi jenenge penekanan. Penekanan apa wong kuwi keleleken sandal. Bahasane keren pressing. Pressing. Mana yang harus ditekan,
mana yang dibiarkan longgar. Nah. Suara ki sok power, Ya. sok rada alus, nah, Sok los. ada penekan los. Ah, los. Kadang dinet ngono ya iso. Ati kadung tresna. Trik, pakai trik. Trik. Nek suara ora patek tekan ki mikir dingisorke. Nek ra ngene iki, suara nek rapet ki Mikir rusak, mikir rusak. wasise penyanyi iki. Nek ra ngene. Ayo men menutupi anu lho. Iya. Kuwi jenenge Iya. modal licik. Lagu lama, padahal pas rapet Ayo Bu Saras. Ayo busa. Busa. Lah busa rasa ndang. Liya hamung sliramu. Aku kok kaya krungu suarane Apri. Kangen aku. Kula Mas Bagong. Halo Mbak Apri. Halo Mas Bagong. Pripun kabare? Waras. Pinaringan sehat. Alhamdulillah, semanten ugi kula. kula ya sehat Mas Bagong. Aku sehat karepmu ra ya karepmu. Ya ora ngono kuwi to, G. Banjine BG. banci ladan. Sing adil kowe ya anakku lho aja sembrono. Ah ngepek. Bapak Lho, jenenge bapakmu ki menana sing ngopeni melek sewengi badan kancane celiramu ki. ora lir ngono lah Semar polahe ra karuan. Lah bansi. Ayah, Ayah sapa? Ayah. Ada sesuatu untukmu, Ayah. Iya. Ayah Karyanto. Asem kok tenan. Cium-cium bundelmu kowe. Cium, cium, cium. Yeah. Kowe iki do tenang lah kowe iki arep gelut iki meh glugu padha glugu ora apa-apa. Ayahmu ki ya berinen kesempatan dia ki ya puber kedua kok karepe. Kita ayahmu ya dokoh le. Kaya saking arep owah ya kepiye arep geser ya piye dadi ya pasrah bongko anu ora apa-apa Mas. Alah kok nek kula kono penak, Mas. Ora apa-apa lenang karo lenang kok. Malah kon ki wong nduk sumur barang gelem. Lah iya. Kok nek mangsa rendeng udan barang benake gendeng ya manut. Aning bapakku dadi saiki gaweane ringan. Engko bapakku ki glidek ning toko. Saliyane kuwi kan ngomah ya ulur-uluran. Dadi bapakku iso akon. Kuwi lek Sukimen kuwi kan ulur. Mongko tur ngomah kurang tukang. Lah kuwi mongko lagi renovasi ya, Truk. Iya. Ya. Saya mau. Bu Saras. Ayo teruske, Duk. Satemah lara asmara. Pancen mendo. Lara asmara. Ya. Langgamipun. Yo. Selamat was katon tejani yen bom berangkatan jarak aduh mirah ini sindawangat lan abah seni Yen kesanggup bimbo
Mas Maido. Ya mau ya cuma itu. Ana pamundutan. Napa? Saking Pak Haji, Pamangku Hajat. Pak Kaji. Nggih ngersakaken rujak jeruk Oh, ingkang pareng nyekar Nduk Mega. Oh, nggih. Terus Mimin karo Mbak Saras bekso. Nah, Apri dadi disele. Kewalik. Iya. Mosok kon aku terus. Lho, anu Mas Dang ngomong piye? Kualik jare. Aku iki ngendikane Pak Haji lah kon prank dilicipi wedi sok nang. Ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis. Ya wis. Pak, arepe apa, Pak? Pak, iki piye lho Pak masa aku dadekke diesel ki? Ya ora apa-apa to nek kowe mangkel gek mati disele malah medhor. Ngono kok bingung to kowe. Aja dolo-olo anteme wong loro. Ditampa sik nyala. Ditampa sik. Matur sembah nuwun. Mari ki gek dipinangani. Oh ya dibuka men transparansi. Bismillahirrahmanirrahim. Ora babakan oke sithike. Ning babakan apa? Berkahe. Babakan jumlahe. Berkah lumintu nggih Pak. Nggih lumintu ki ajek terus menerus. Nah, Nggih. nek wong ibadah istiqomah. Nggih. Alhamdulillah tukon babak tukon pilih selaris. Kok laris kok konoan ki lho. Kowe dhuwit kok tok piok-piokke nang pawuan. Kok pawuan kowe to Pak? Kok pawuan lho. Lha apa? Sembah nuwun. Iki dibalekke wae. Kok dibalekke lho. Lah aku mbok kasih tekan diparingi karo Pak Haji to. Heeh. Anu sewu Pak anu dibuntu Kene, kene, to, kene, Pak. Ojo. Dilintu. Sembah nuwun berkah. Ora mari. Bu, sembah nuwun. Alhamdulillah ya Allah. Nek diparingi iki terus basane kaya diayak. Ayak piye ta? Aluse ra lok-ilok ira kaya diayak. Tak kira cek jelur cek. Nderek dedonga sampeyan Oke. Saras Nduk Apri aku iso munggah haji kaya penyanpun Pak Haji. Ya kabeh iki ndedonga awake dhewe kabeh kok dadi aku ya kepengin kowe ya kepengin dadi kabeh iki mek kabul ra mung kowe tok. Aku pengen ya Pak. Ora usah karo nangis wong aku dhewe meh kok. Ayo. Wong tua-tua ki lucu ya. Lho tuwa sing jenenge Mbah. Mbah kuwi gelar sing paling larang lho. Oh. Lire pripun? Lho kowe dadi S1 ming pirang taun? Lah nek Mbah kuwi nganti cilik nganti tuwek lho agek entuk Mbah. Kowe agi Mbak. Kowe agi Mas. Aku kuwi wis Mbah lho gelarku wis Mbah. Kowe kuliah ning alam donya kuwi wis suwe entuk gelar Mbah. Mbah. Golek gelar Mbah ki angel. Angele? Tanggoku ora nganti Mbah wis bablas. Oh. Oh, dadi Mbah, nek itu Mbah niku berarti Diberikan kesempatan. Kesempatan gelar Mbah itu gelar yang apa meneh? Mbah Buyut. Nah, Lah. Mbah Buyut itu kaya S3, S2. Nek meng iki Mbah iki padha karo S1, kowe ya S1, S3, S4 ngono iki Mbah Buyut, Mbah Canggah. Mbah Canggah. Mbah Plinteng. Monggo. Sak apike menungso sing umure dawa ning manfaat. Nah iya. Lan saelek menungso sing umure dawa ning ora manfaat malah dari daredah. Lah kuwi kudu digatekake mula wong urip ning alam donya iki sing penting tumindak sing utama jujur ora kena ngapusi tekun teken. Leres. Nek wong nyebut gawe loyalitas jujur. Betul. dikatakan bermanfaat ki wis bermanfaat kanggo sak kiwa tengene. Ya kanggo awake dhewe barang, Ya. wargane Murah syukur api. wilayah. Karo ndongake piyambake Bapak Haji Giarto kabeh lembangon kuwi supaya kukuh kuat. Amin. Ndongake ayem-ayem tata titi tentrem. Amin. Manfaat berkah. Manfaat. Ya. Ayo Bu. Maju. Nah. Kayak mundur. Nah. Ora aku. Kuwi penyanyi penjejak. Bacaan desa. Lah. Wedok dadi si wedok.
Solo. Asik, Pak. Joget, Pak. Diganti kan biyen guru hae wae. Lah ganti apa, Pak? Ya rit apa. Nah. Pacaan Asik. Nggih, sampun dipun pinanggani. Enggak sak menika rojak jeruk. Ya. Mega. Dipun biji wong ayu. Ya, Nduk Mega. Disepoti truklik. Oh. Efek gedang kluthuk sirahmu mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebul gagu padha kluruk. Efek gedang kluthuk sirahmu mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebul gagu padha kluruk. Apik lho. Ora nganggo turan wis. Kaya iringanmu jaman ngamen lho. Ya Allah. Iya. Yo manten ki nek nganten. Nganggo kerdus kae dikai tali tung-tung. Lewat kaloen ngono kae. Rawani jen, ayo. Pamundutanipun Pak Kaji kaliyan Ibu Bu Hajah Dik Mega kapuring ngaturaken rujak jeruk. Ya kayak golek pelem. jeruk. Iya dirujak. Rujak. Bawane sing single napa sing apa? Dol tinuku. Dol tinuku. Manut. Dol tinuku. Sing apik gandhe wong telu ya dol tinuku. Ya. Aku sing nawake. Nggih. Ayo nak. Ya. Enting-entingane. Kayak wis dilewangi pipil. Ayo. Pipil apa? Lah kuwi recek gawe kali teruske. Iris. Rajang-rajang iris. Iris. Apalah? Kabul. Ora iso kuwi lambene kudu punjul sithik lambene. Ming jepret ke ngisor. Kabul. Kabul racik. Rujak. Pan kendhat. Napa, Pak? Ah golek ke dalan. Anakmu lho, Lek. Anakmu lho. Pancen ya ngono kuwi. Piye to? Nek imami ya ngono kuwi ana kudunan sing nuntun. Lah kowe nek omah-omah dadi imam apa makmum? Nek salat ya imam, nek dum-duman sembako makmum. Oh iya. Kae ora kok goleke dalan. Lajeng? Gur nyenteri men padang dalan. Walah. Ayo, Nak. Aku neng kene ya Dole. Sing wayange ora diobrak-abrik.
ser jaro Neng lambah layah-layah. Nah ya. Dadi iki kira-kira ki ngecek layah lho Isan. ngecek tetek ora. layah Lah, lambah Gula batu. Gula Jawa aja nggo kae. gula Jawa Lombok Rawit Iki panjakku anteng berarti. Nora suwe bapane dole wis teko. Ayo nduk anakku do beksa loro. Yo. Yo. Ya. Ampun dipun pinanggani. Nggih.
Sampun Cek Pak pamundutan. Haji, sampun Nggih. diperangkani. Ji. Pamundutan saking Pak Haji. Nggih, mugi Iya, dadosna toh. panglipur. Amin. Nggih, monggo. Heeh, Nak. Dawuh malih Mas Bagong. Niki wau wonten pamundutan kok sesi deman. Nyedam sari. Ya. Ya, ingkang ngaturaken ingkang anu Mbak Niken. Ya. Oh, Mbak Niken. Niken. Sia. Ya. Ya. Tunisia. Bener. Gentenan pokoke iki kabeh diurut. Oke. Ayo Mbak Niken Nah. semeneng. Ya. Aja turu sore kaki. Tuh, ngawur sanano. Ayu ipel-ipel ya, Lek. Pri, Piye? nek neng nggon kameran, nggon YouTube kan Niken ki ayu asline biasa banget. Padune kalah sae. Karo kowe ayu sapa? Wedake iki cawangan tak ora gelem nemplek to. Lah kowe ketok apik men ki nggo wedak apa to? Doris. Kowe kene ora sang ngrungokke wong serek atine wong ngene ya. Wedake kuwi baby oil. Wedak bayi. Ayo. Gegarane. Aja ganggu to. Nek bagus ki sing mbok candra sakmene iki sing lenang dhewe gur Pak Waluya lho. Ya ora apa-apa wong bapakku biyen ning udang aku ya bagus dhewe sak alam Enek iki yo dunya. iki ra apa-apa. Meneng wong ngene ya pahit-pahit ya aja dilepas. Timbang renek. Bagus elek iki sing penting tok pateni lampune iki padha wae. Lah iya kaya. Yo beda kok yo. Wah grepet ngono wis padha. Pri aku disingsoti lho, makasih ya Mas. Kali Sing disingsot iki biasane Aku manuk pancen- lho, kok aku ki seneng ora disingsoti. aku tuh rayu ya ning kaya ana daya gravitasi bumi tarik menarik iki lho aku. pede men. Dene. Kaya ning sing ngendika lho kono e. Pripun? Mimin iki ora patek ayune jane kemeplak. Kemampleng. Kemeplak ki jek mending, Pak. Iya. Temungkak. Lesirku rada dhuwur, Nduk. Ayo, Nduk. Wong nandang asmara. Kayune Pak Haji sing sisih gur turahan kowe kaya ngono kae ya. Gede-gede, mongko glethek lho gede-gede kok ngono kae. Kanggo gawe tempat tidur aku ya iso ya, Pak. Nggih to Pak Jati. Ku gawe tempat Mongko tidur. glethek lho gedene semono. Ayo Jati. Lah nek ngadeg. Gledek apa urung digarap kae, Pak? Urung Ledeke digarap. gedene semono. Kae kayune Purwo Sejati. Yo. Apa mengawakku dhewe niki oper gentosan guru kula nggih Non. Bunda Mimin. Oh lah iya. Oh nggih. Ya lek. Dek Oke, maneh. kamera semua fokus ke mimik wajah saya ya. Iya. Jadi di zoom. Sarumen to kowe iki. Kok neng mimik iki lho. Wajah lho Pak, di zoom. Mimik iki rai lho. Ekspresi. Duh, dewa. Jawata. Garuan. Grubyokan. Nyuwara kok kaya ngono lho, Mbok sing temata ngono lho. Mbok ya Ya, sing ya. malah kaya gredo pelek. Duh dewa. Lah ngene malah HP. Nah, Heeh. Jawata Tarik, Sis. Semongko. Terangane nek arep nyuwara lanang iki kene dipetel. dadak Oh, lah, iya, didekep iya. iki lho. Oh, kurang-kurang anu ya, Elek.
Kurang metot iki. Ganarku Pak Haji. Ganjele tekan kelek no kok. Kamu wanita diperlakukan dengan halus lembut. Wanita lak sing kok Wanita ini iki wanita. Aku kan contoh menekin wanita. Ngono. Kok kelali kowe karo si Mimin kene kok karo kene tok nggo contoh. Lah iki wedok tenan ora ta? Ya tenan no. Ya linu no. Linu linu kaya mangan pelem. Ayo linu. Ya. Saisone lah. Welaso ana mring mami. Iki karuan nek mau ki arep nyuwara wedok ning rada lanang dadi kaya krungu wong grendo pelek. Ya demikian. Bunda Karyanti. Piye? Besok kapan katakan. Ya pri suara lanang pri rasa sok cantik lho. Yo nyoro lanang. Badar analika. Oh, rasa sok cantik. Kowe nek muring-muring ngono terus malah ayu lho. Aku wonge getapan kok, Pak. Lah ya malah ayu anggere nyuwara lanang terus malah ayu kowe. Ya pri rasa Ya. sok cantik. Sora lanang. Lenang no. Ya Lanang. pri wong yo tetak kok. Kok tetak. Aku dhisik disunat gur dikerik kunir ngono kae lho. Oh lah wong biyen aku ngerti gek kecengkal gek nganggo sarung. Kok dicengkal. Nyen pangestu Pak Kaji Bu aja nggih. Ming arep nyuwara lanang kok dalu dedungo. Kaya arep golek gawean yo. Ayo. Aku gumun nak. Iki suarane asli iso luwih gedhe saka swara wong lenang tenanan. Asline gedhe. Dadi tahan kok. Halo, ada Mas, asal ngono ki dijeluk aku. Agus. Ya. Suara lanang sida. Lenang no. Iya, ayo Iya. Kak Panut. Bismillahirrahmanirrahim. Itu asline. Ming arep bawa kaya arep numpak motor mabuk. Ngatur telak no, Pak. Lah iya ngira ora telek. Ayo. Jejer lan wong ayu. Dah salah. Alah, Gentenan kok ya. kaget aku. Karo tok kene yo kagete dodok kaget kene. Ah mbok umume ae pri. Kaget kaos kakine nganti mencelat. Pedok saiki. Besok kapan upamana nah kedah Lanang. Kurang dhuwur kok nek ndek nggo dolanan bocah lho rada munggah iki, Dek. tanpa Oh, prau sasat sarat ing jalatri tutup lek Ngedem. Ya. ngidam sari has moro Wih lucu lho. Boleh bawa karo merem ki Lampung bawa ono tinggal kancane ora ngerti mingkari dhewe. Ayo. Gamelane dikukuti wis. Iya sayang. Monggo.
Awas maido. Daweti to. Kowe neneng aku kuwi lek nyenggaki. Oh, ngono daweti kuwatir tak lokke. Dilokke pripun? Lah senggakan kok maido wiyaga. Kok maido? Aku apik-apik kok. Oh, karepe iki do piye to? Oh, kok nek wong tuwa kok mungkin maido. Senggakan iki sing ora maido ning kena. Ngono kuwi. Ya ndak niken. Kabur. Cancane kowe ning Beda jalur. Ora ya masuk kok. Masuk Pak. Tunggone waton ngleboni. Siji, loro, telu. Nalikane roeng dalu. Ayo dimangu. Mama sira. Mati ora bakal lali. Ya elitane aku. Nggih sampun. Nduk niken. Pun dipinangkani niki karo anu Nyidam Sari. Nggih, niki sing keri dhewe. Napa? Nggo penutup gara-gara niki pamundutan Suci Deman. Ya.
Ingkang nyekar Mega. Ya, Mega ngadeg neh. Yo. Ayo Mega, sekali lagi sesi deman. Ora masalah ngadeg bola-bali ora masalah. Iya. Mun aku ya, Lek. Isi SMP ning wis apa jenenge kreativitasnya itu luar biasa. Nduk Mega iku coba berkesenian juara MTQ. Nah, bener. Baca Al-Qur'ane ya luar biasa. Hadis-hadisnya disampaikan setiap pementasan. Ning bengi iki kok beda cah iki, Lek. Bentenipun? Nesu aku jane. Lho, lah ngopo? Sembuh iki perkarane apa aku dhewe ora Ya sesuk lek ngurus sesuk ora digawa saiki. Lah ngapa ta ya? Wong nesu ki kadang wong nesu ki jane merajuk pengen diperhatikan. Lah iya. Kadang dadi Kula perhatian kuwi kecil penting. Dadi nek wong wedok kok wis pasang ulat ngono ki jane ora nesu. Kuwi mung golek perhatian karo garwane. Disitulah wong pelanang Agar selalu diperhatikan lebih. Lah ora mung sibuk golek terus ngoten to. ora usah gruntel-gruntel golek perhatian kudu diperhatike. Mune kangen wis ngono tok. Asline simpel jane wong wedok. Ngomong kangen. Minta perhatian sama kangen ki sedulur. Lah iya. Mula kuwi. Lah nek kaya aku wis tuwa kaya aku gendah gage-gage nubruk. Lah nek jek bocah semene piye? Anu Lek. sekolah mboten mudeng Sing to. sampean medoki banget e. Wedoki banget. Anane nek cah nom-nomene iki Mudeng sifat wong wedokno lho. ndir sinindir. Ndir sinindir. Penting sekolah sik sing pinter. Aja kaya Mbak Apri dhisik SMKI ra lurus. Lah ngapa? Meteng sik Apri. Lurus Lah kok iso? Sakit to? SMKI kelas lurus bedol. Meten dengkule wae piye? Abu. Neno ya. Wiwitane Ki bengi iki mau para miyarsa di sapa kabeh. Nggih. Pemirsa streaming disapa kabeh aku ra dhewe ya wis ora masalah. Aku disapa sing luwih ayu neh sesuk ora masalah ya kok. Nah iya. Wah, nek iki rada serius iki ya, Jo. Ah, rada tekan ati. Ya aja cemburu ya waloya ya. Lho ya apa? Aku ki mengestoni kok cemburu piye to. Tak ombe sik. Anderek sang pekek Loket mau aja dideke. Lah iya jeneng wong. Iki anu Luk Jodipati. Lagi merajuk goleke. Kuwi rejane ora nesu kok kowe kok. Terus bagus Lagi nang luar angkasa. kang olah budaya Pringe sing sik gatel banget ki nek isik bung ki glugute gatel banget. Glugute gatel. Terus kira isik bung-bung to iki. Lah iya. Nek awake dhewe kira wis nggo Alah nek omah. kula wis waleh nek kula Alah wis nggo omah walang jali. Bung kok nggo omah walah. sawan menyang kutha gedhe Rumah walang. bendera Traska yung Mas Dalang ket mau ikon mripate ki nyawang aku terus ki beri ngene terus dadi ngono ki. Mbok ora kegedean rumangsane. Oh iki wong iki karo ning ngarepe Mega mbok kowe iki aja cucuk tumbakan. tumbak cucukan. Diwale nek wis tuwa ki ora apa-apa. Apa kok wis tuwa njur dadek alasan ngopo-ngopo Lho ora anu bebas. kenyataan iku ora alasan wong kuwalik tenan. Ayo, Nduk. selendang kuning Yang jago. kang saking wukir Mbah kalau ya. Sejene ngono Mega iki bapakne komedian kondang. Kondang kerep metu nang TV-TV ngomong. Sinten? Sombong amat ngono kan. Sapa Pak RBT to? Mandra.
Wah, aja ngono. Wae lah padha ae. Sombong amat. Anu karo calon apa? tangga kok kaya ngono. Swara kurang permana ning wasesa Hangungrung marang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis Pangruwating. Ketoke Mas Dai bengi iki kok ceria banget. Ora lho, kelingan sluwe Pak iku pangruwating jagat roy. Terpacu adrenalinipun. Oh, betul. Nyelimur loro ati. Terus tresno sesidemah Wes gong. Apa iki? Becek Sida ta? Khusus sesideman ora apa-apa ngono. Oh iya. Iki sak langgam tok wae aja dindangdutke. Wektune wektune. Oke. Iya. Uripon Lho. Mabur Mas Sulis. Mesti tak muncul
weting jaket riyo. Matur suwun, Nggih, sampun matur katur. nuwun. Sampun katur menika Mas Bagong. Nggih, Mas. Sampun Mas Petruk. Nggih, sampun. Kowe bagiamu gareng, Min. Sampun Mas gareng. Sampun Mas Gareng. Sampun ora sampun sak gelemu. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah panjenenganipun. nuwun. Ya, Ya, toh, Mas nggih. Mimin, Mbak Mimin kok, Mas. Pak Haji sekalian Ibu. Nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar, sehat, Amin. Amin. rezeki kathah berkah barokah. Amin. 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 Nggih, mugi-mugi sedaya pinaringan Amin. kesehatan, pinaringan rezeki ingkang langkung barokah. Mergo sehat menika ingkang utama. Ya, mugi lancar ngantos tancep kayon ya, Le. Amin. Nggih, nderekaken panjenenganipun Monggo. Mbak Mimin kalian Lek Sukimin mugi-mugi nggih kundur wonten ing dalemipun pinaringan widodo tanpa alangan setunggal menapa tanpa bidaya.